Thank you.
jalan kowe digawe wirang ayo gak suan kekos teko makatan pokatan mangga beksan paguyuban Budi jelas ingkang nembe pun kapiarso dateng prokatang-atang pamriksa sadaya. Menje nyuwun gunging samudra bangsa midhang pokatang-atang tamu undangan pile ing wekdal punika paguyuban Budi jelas menje karawan panjenenganipun bubu
Hakim selaku Dewan Perwakilan Daerah Kabupaten Temanggung. Pramilo sekedhik wekdal